Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa zabil mujahidin tahirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, wabil khusus segenap pengurus Madrasah Diniyah Al-Muskhafiyah Watu Belah, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian akhirus sanah yang saya banggakan, Bapak Ibu warga masyarakat Watu Belah, Suko Wuwuh, Kecamatan Bener, Purworejo yang berbahagia. Alhamdulillahirrabbilalamin, pada siang hari ini kita semuanya Allah izinkan untuk bersama-sama bermujalasah dalam satu acara yang sangat bagus dan sangat indah. Saking semangatnya saya berangkat ke tempat ini, saya sudah berangkat dari jam 6 pagi naik sepeda sampai Bandara Kulon Progo. Saya naik sepeda 60 kilo. Itulah kenapa kok badan saya seksi. Karena saya selalu menjaga kesehatan, termasuk tradisi degan yang membawa naik ke panggung itu dulu saya, Pak. Karena saya dulu pernah ngaji sama Pak Kiai Basir Purworejo almarhum, almaghfurlah. Beliau itu kiai sepuh, tapi kalau ngaji sukanya minumnya Sprite. Banyak botol-botol Sprite, Fanta, Coca-Cola, soft drink. Saya kok mikir kiai-kiai sepuh kok dicekoki minuman gula, itu tentunya tidak sehat. Maka saya meyakini soft drink itu tidak bagus, lebih bagus softtek. Manfaatnya. Saya tadi sepedaan dari jam 6, 60 kilo, alhamdulillah membakar sekitar 1200 kalori. Tapi karena sudah kesiangan nyampe Kulon Progo, belum sempat ngopi. Saya pikir di sini ada, ternyata juga tidak ada. Satu hal yang selalu saya pegang kalau saya naik sepeda, saya selalu taat rambu lalu lintas. Jadi barangkali Bapak Ibu ada yang suka sepedaan, lampu merah tetap berhenti. Jangan mentang-mentang bukan kendaraan bermotor, kita dengan gampangnya melanggar lampu lalu lintas. Saya selalu berhati-hati ketika di jalan. Kenapa? Tetaplah berhati-hati dan waspada ketika di jalan. Kenapa? Karena jatuh di aspal tidak seindah jatuh di pelukan mantan. Saya mandi, sarapan, diantar istri saya kolak, saya jalan ke sini. Alhamdulillah Bapak Ibu, walaupun panas, kita semuanya bisa dihadirkan oleh Allah. Mudah-mudahan panasnya siang hari ini menjadi wasilah masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bulan haji, mudah-mudahan semua yang ikhlas saya doakan, mudah-mudahan segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk ziarah Makkah Madinah. Orang rampung cangkemmu wis amin. Bapak Ibu yang saya muliakan, ini saya besok berangkat haji tanggal 20 bersama Bapak Ibu mertua, istri. Saya nemeni
Raffi Ahmad dan Nagita Slavina. Karena dia nadar kalau berangkat haji harus sama Ustadz keren. Nah, dan itu adalah saya. Saya ingat ketika berbicara akhir sanah, apalagi ini madrasah diniyah, yang saya bilang salah satu identitas asli orang NU itu Madin. Tapi lucunya orang NU banyak ngaku NU tidak menggunakan istilah dan atribut NU. Contoh, banyak lingkungan dan masjid NU justru lebih senang menggunakan bahasa TPA dan TPQ. Padahal TPA itu merupakan produk orang PKS yang diamplifikasi oleh sahabat-sahabat kita Muhammadiyah. Orang NU punya tradisi namanya madrasah diniyah. Tapi hari ini sudah banyak kita yang tidak menggunakan istilah madrasah diniyah. Maka saya berikan apresiasi dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada bapak-bapak pengurus Al-Mushafiyah. Itu hak apa kok? Hak. Kalau hak itu setahu saya tidak menggunakan KH dalam ejaan bahasa Indonesia, tapi hanya menggunakan hak, Al-Mushafiyah. Kalau KH itu kok, Al-Mushafiyah. Al-Mushafiyah yang masih menggunakan tinggalan mbah-mbah kita dalam bentuk madrasah diniyah. Ini mungkin yang dimaksud dengan al-muhafadhah alal qadimi sholeh, menjaga tradisi lama yang bagus. Iki sone kok bengung ra enak ya. Tukang son endi wonge sing nyetel. Ketoke tukang sone makan ngaji nguyuh ra cewek. Ini sound kontrolnya juga nggak masuk le. Mana tukang soundnya? Apa dibalik saja mas? Kamu ngaji saya ngesound di situ. Iki ramuni soundmu. Cek cek. Saya itu tiap hari nyekel mic, jadi saya terlalu sensitif dengan sound system. Cek cek. Cek cek. Silakan ibu-ibu kipas-kipas. Saya tahu kamu kipas-kipas bukan karena panas, tapi karena takut bedaknya luntur. Kayak ngono awan-awan wis tuwa kaca jilbabe pink jijik. Al-muhafadhah alal qadimi sholeh. Salah satu karakteristik Nahdlatul Ulama di masa kekinian adalah harus nguri-nguri tradisi lama yang soleh. Kalau tradisi lama soleh harus di muhafadhah. Lah wis beda meneh. Lah wis bener sama orang adek goblok. Tadi udah lumayan. Ini balik lagi setelannya. Iki manual apa digital toh? Manual. Oh, pantas. Era medsos manual. Lah sekarang era digital tuh nyuwun sewu, Pak. Saya tuh kalau di rumah cewek sudah nggak pakai tangan, Pak. Tak pencet nyemprot cerot gitu akhirnya. Karena digital, Pak, itu. Jadi kalau cewek saja saya udah nggak pakai tangan. Cek cek cek. Dongake tukang soundnya muga-muga sik duwe sound digital. Amin. Jadi kalau di kamar saya itu kamar mandi harus bagus, Pak, harus bersih. Karena saya banyak inspirasi dari kamar mandi. Saya itu banyak dapat quote itu dari toilet, Pak. Makanya kalau saya ke toilet umum itu mesti saya bawa tisu. Enggak pernah sekali-kali saya meninggalkan toilet kecuali dalam keadaan bersih. Jadi saya pengen masuk toilet itu bersih, saya meninggalkan toilet juga bersih. Lah, kita itu enggak punya disiplin kebersihan seperti itu. Mentang-mentang toilet umum, fasilitas umum, masuk bersih, kita keluar, naudzubillah min dzalik, kotor. Kalau saya enggak, Pak. Saya keluar, saya lap dulu. Saya bersih sehingga orang yang datang setelah saya nyaman. Iki dancok sone iki, beda meneh iki lho suarane. Ora enak blas. Kalau pengajian sekarang tuh cek sound harusnya tadi malam Mas Widandani.
ora dadaan. Lah orang dibayar tak bayar ora apa-apa, santai wae. Sing penting apik. Cek cek cek. Jadi kita itu kadang-kadang ngeremeh ke pengajian gitu. Kalau dangdutan, soalnya sing apik larang. Nggih mboten? Gitu loh. Kalau pengajian saanane. Sing penting muni. Apa rumangsane cangkeme penyanyi dangdut luwih apik daripada cangkeme kiai ngono karepmu. Wis kopine ra teko-teko. Sone elek. Begitu kopine teko gelasé angkringan. Padahal ini sudah saya bantu dengan mic saya sendiri, Pak. Ini saya bawa mic mahal. Jadi kalau mic saya ini untuk beli ini bisa dapat 10, Pak. Saya bawa sendiri. Makanya ini ada tulisannya GM. Germo. Gus Miftah, Cok, Germo. Cek cek. Apa ora mesake mbak-mbake nyanyi mau kaya ngene iki? Kipasnya rada rene, Kak. Cek cek. Bapak Ibu yang saya muliakan, wis mlaku sakonone. Engko pilihane mung loro, cangkemku sing jebol apa kupingmu sing budek iki. Al muhafadzah alal qadimi sholeh. Cek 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 cek. Cek cek cek. Cek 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 cek. Cek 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 cek. Cek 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 cek. Cek cek cek. Cek cek cek. Cek cek. Cek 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 cek. Kita akhiri pengajian siang hari ini. Cek cek. Shallu ala Nabi Muhammad. Cek cek cek. Cek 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 cek. Testing testing. Tes tes. Tes tes testing. Berarti tes melenting. Cek cek. Cek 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 cek. Cek cek. Shallu ala Nabi Muhammad. Ini tadi jam masuk saya sudah bingung. Kok dalane ciut temen leng tikus teronok. Ternyata lewat belakang panggung. Ayo banteran didik kuwi. Cek cek. Cek cek. Kita doakan sound systemnya jadi sound yang paling besar besok di akhirat. Oh, ada Pak Dan Ramil.
Depanan rame, ada Pak Kapolsek. Cek. Iki nangko tukang sone iso lapor ke polisi. Pasal 352 perbuatan tidak menyenangkan. Cek cek cek. Cek cek. Cek. Shallu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Nah, Bapak Ibu balik dengan al-muhafadzah. Salah satu karakteristik Nahdlatul Ulama itu adalah dia menjaga dua hal. Yang pertama adalah yang terkait dengan al-qadim yang soleh, dia harus muhafadzah, harus menjaganya. Semua tradisi yang baik di masa lalu itu harus dijaga. Termasuk contoh, kula wingi ditakoni sejarah selamatan. Selamatan itu perkara baru apa perkara lama? Barang anyar napa barang lawas? Sae napa awon? Dijogo napa ditinggal? Dijogo. Mila lak bahasane nika ana kalane dakwah kelawan budaya umpamane kaya Sunan Kali jaga pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno sone bosok meneh. Dadi nyuwun sewu, tradisi apapun tinggalan mbah yang bagus itu perlu dijaga dan dilestarikan. Contoh selamatan. Kula angsal riwayat niki langsung saking Pak Kiai Said, Ketua Umum PBNU sebelumnya. Kebetulan saya sama Pak Kiai saya itu sama-sama Profesor Dr. Said Agil Sirot. Saya juga prof, tapi bukan profesor, provokator. Pak Kiai Said niku nyeluk kula Miftah itu wali bokong truk. Karena gambar saya paling banyak di bokong truk. Niku nyuwun sewu, selamatan itu awal mulanya tradisi Hindu dan tradisi orang Jawa kuno. Yang pola selamatane nyuwun sewu, beleh pitik, masak sego, gawe apem, itu ditaruh di bawah pohon besar. Tujuannya apa? Tujuannya supaya setan, banaspati, wewe gombel, demit yang menjaga pohon tidak mengganggu keselamatan warga setempat. Mila digawe ana degani, ana kembang setamane, ana jenang abang jenang putih, ana ingkungi, ana ndoke. Yang menurut mereka namanya sesaji. Nah, ketekan wali. Takoni karo wali, panganan kembang setaman, ndok, ingkung, mok keke ning isor wit-witan niku karepe napa? Niki slametan sesaji supaya sing bau reksa wit tidak mengganggu keselamatan kita yang ada di sini. Nah, mila nyuwun sewu ketoke tukang sone kudu dikai sesaji cangkeme iki ketoke iki. Nah, isor Andre. Oleh Wali Songo nyuwun sewu, bagaimana keberlangsungan tradisi masyarakat itu bisa terjaga, tapi dirubah pola dan caranya. Maka nyuwun sewu, dikandani kali Wali Songo, kowe lak pengen selamat ora diganggu panas bati, wewe gombel, sundel bolong sak piturute, carane orang ngono. Tradisinya tetap dilestarikan,
tapi dengan cara yang berbeda. Masa beras sing luwih akeh, beleo pitik sing luwih akeh, dimasak sing enak, tangga teparo diceluk diajak mangan. Carane priye? Saderenge mangan diajak ndonga bareng-bareng, niate men anake slamet, wong tuwane slamet, keluargane slamet, tangga teparo slamet, wargane slamet. Maka muncul istilah slametan. Niki yang dimaksud dengan hari ini kita menjaga selamatan, itu bagian dari muhafadzah, njogo tradisi lawas. Contoh ngeten, sarung niku tradisi mbah-mbahe dhewe mbiyen. Mila kula niku lak mangkat haji napa umroh, kula niku nggawa sarung kathah, Pak. Soale tiang-tiang Arab niku lak dikek hadiah sarung niku seweneng. Dadi lak kula mangkat haji niku para kula nggawa sarung kathah. Soale wong Arab niku seneng kali sarung. Apa meneh isine? Napa? Oh, aku lak ning Arab nggawa sarung, lak ning lokalisasi ketemu lonte aku nggawa rukuh. Mila wong mriki aja takon mriki nggawa rukuh napa mboten Gus, nyuwun sewu sing tak wenehi lonte. Dadi lak kowe njaluk aku rukuh berarti kaya ora cangkeme iki lho ngawur. Termasuk bagian dari muhafadzah alal qadimi saleh niku madrasah diniyah, Pak. Mila niku kula seneng. Niku berarti jenengan NU tenan ngoten. Karena kadang-kadang saya malu nggih. Kula diundang pengajian akhirus sana wong NU tapi menggunakan istilah TPA. Menurut saya apa? Bukan kok TPA jelek niku mboten. Tapi kita ingkar terhadap tradisi mbah kita yang namanya madrasah diniyah. Padahal yang namanya fastabiqul khairat itu berlomba-lomba dalam kebaikan. Artinya berlomba-lomba dalam kebaikan. Lah wong Muhammadiyah nganggo TPA, kita menggunakan madrasah diniyah. Jadi yang terbaik menurut Muhammadiyah sama terbaik menurut NU. Bukan kok menjadi satu posisi diperebutkan oleh banyak orang, tapi menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Contoh, fastabiqul khairat dalam rumah tangga. Suami menjadi suami terbaik, istri menjadi istri terbaik. Itu yang namanya fastabiqul khairat. Tidak rebutan menjadi imam. Karena piye-piye wong lanang niku imam, wong wedok niku makmum. Kowe dadi makmum, dadi makmum sing apik, dadi imam sing apik, niku jenenge fastabiqul khairat. Makmum sing apik niku sing manut kalih imam, imam sing apik itu yang diikuti oleh banyak makmum. Setuju ibu-ibu? Karena bagi laki-laki semakin banyak makmum semakin baik. Betul ibu-ibu? Mau ngomong apik, iki ora. Nah, niku fastabiqul khairat. Lah, umpamane kaya panitia pengajian iki, kalau nggambarke fastabiqul khairat niku. Jenengan dadi tukang tenda, yo masango tenda sing apik. Niku fastabiqul khairat. Jenengan tukang panggung, yo masango panggung sing apik. Niku fastabiqul khairat. Tidak kok kemudian rebutan. Ora usah menjadi terbaik masing-masing. Dadi tukang son, yo dadi tukang son sing apik. Niku fastabiqul khairat. Niki mboten salahe tukang son, salahe panitia. Napa soalnya anggarane nggih sound system cekak. Ana lurahe ra iki? Lurahe sing ndi? Oh, lurahe. Lurahe ora usah guyang-guyu wong kowe urune mung titik kok. Nah, wong NU bangga dengan tradisi NU-nya. Muhammadiyah bangga dengan tradisi Muhammadiyahnya. Contoh, tradisi NU niku Iqra napa turutan? Turutan. Saniki kira-kira teng masjid-masjid wong NU niku tasik kata sing nganggo turutan napa Iqra?
Saya tidak mengatakan Iqra itu jelek. Tapi muhafadzah alal qadimi sholeh itu turutan. Metode ngajinya namanya Al-Baghdadiyah. Kudu nih lah jenengan ngaku wong NU. Tetap tradisikan dan jaga warisan leluhur yang namanya turutan. Ada perbedaan yang sangat signifikan antara turutan dengan Iqra. Iqra itu mengajarkan Al-Qur'an, membaca Al-Qur'an dengan instan. Kelebihannya. Tapi kekurangannya nyuwun sewu. Untuk bab makharijul huruf itu lebih hebat turutan. Soalnya apa? Iqra tidak mewajibkan kita untuk membaca huruf hijaiyah terlebih dahulu. Karena langsung dieja. Abatasa jahaho. Aiu babibu tasisu. Tapi nyuwun sewu. Kalau turutan sadurunge dieja wajib apal dan mengeja hijaiyah dengan makharijul huruf yang benar. Mila sak derenge ngaji diajari dhisik alif, ba, ta. Bocah cilik sakniki nyuwun sewu, iso ngeja tapi banyak yang tidak hafal hijaiyah. Kenapa? Karena memang tidak pernah diajarkan. Lawai dia kan biyen mboten kula niku maca abatasa kali bapak kula setahun ra diunggah-unggah nggih. Supaya bener-bener bisa. Makharijul hurufnya pas, pitch kontrolnya pas. Lah jenengan rasa ngomong R, jangan bilang pitch control. Pitch control. Sebutkan nama-nama ikan. Ikan. Nah, kalau aba alif ba ta sakwis rampung hafal, baru kemudian dinaikkan baru diejangin apa mboten? Mila ana niku teng YouTube ngaku Gus alif ba ta ora hafal ya ana niku. Sapa jenenge kae? Cangkemmu Gus Nur, hooh. Aja dirasani, saniki wong teng penjara gara-gara ngenyek ijazahe Pak Jokowi modar ya. Lah wong lucu, wong sing nuduh Pak Jokowi ijazahe palsu niku lak cangkeme wong niki. Lah kok Pak Jokowi kon mbuktekke lak duwe ijazah. Kudune lak jenengan niku nuduh kula, sing kudu mbuktekke kula napa sing jenengan sing nuduh? Ya sing nuduh. Mosok sing kon mbuktekke sing dituduh. Begitu ditakoni ngopo awakmu nuduh Pak Jokowi ijazah palsu? Karena saya pengen lihat ijazah asli. Lah kenapa? Karena saya tidak lulus SD ra duwe ijazah. Goblok, goblok. Alif ba ta ora hafal. Nah, kalau sudah hafal baru naik ke tahap berikutnya, dieja. Kelingan apa mboten Bu carane pripun? Alif fathah a, alif kasroh i, alif doma u, a i u. Lho. Mungguwe wong sing ora tau belajar jurumiyah, Pak. Mungkin bangsa kasroh, domah, nasab itu enggak dianggap penting. Tapi lak mungguwe wong belajar jurumiyah alfiyah niku penting. Lirrafi wan nasbi wajarrin nasolah ka'arifina wa innana ninal minah. Jadi kula mbiyen niku begitu kula viral, bapak kula niku langsung telepon kula ngomong nih, lirrafi wan nasbi wajarrin nasolah. Jadilah orang yang konsisten. Yang konsisten sing diwacake niku. Kalau mungguwe wong-wong niku ora penting, lak munggu awake dhewe niku penting. Alif fathah a, alif kasroh i, alif doma u, a i u, ta fathah ta, ha doma hu, kaf doma ku, ta hu ku. Nah, disinilah kita ngerti kenapa anak muda itu harus paham sejarah. Ternyata nggih nyuwun sewu. Ora mesti sing ditinggalke simbah niku elek. Kalau kemudian kita mau jujur mengakui, Pak, ketika berbicara kearifan lokal, justru tinggalan mbah-mbah biyen niku jauh lebih bagus dibandingkan tinggalan orang hari ini. Saya kita takon, lak jenengan bedake bangunane wong biyen kali bangunane wong sakniki.
Contoh bangunane wong biyen joglo. Joglo niku semakin suwe, semakin lawas, semakin apik napa semakin elek? Semakin apik. Joglo niku semakin lawas, semakin murah napa semakin larang? Bangunane tiyang saniki nyuwun sewu. Semakin lama, semakin apik napa semakin elek? Semakin elek. Semakin lawas, semakin murah. Niku tinggalane wong sakniki. Itulah kenapa kita harus paham betul dengan prinsip al-muhafadzah alal qadimis sholeh. Kula niku duwe joglo yang tak pasang di pendopo rumah itu sudah generasi kelima. Niku kula mbiyen tukune pira, saniki dinyang wong pira. Soale termasuk barang langka, barang antik. Barang niku yen langka antik, yen antik regane larang. Kiai niku kathah tapi sing ngurusi lonte langka. Lah langka berarti antik. Yen antik regane larang. Kiai kathah sing ngurusi lonte jarang. Sinten? Gus Miftah. Berarti Gus Miftah kiai lonte lho. Kiai larang goblok. Sonapi niku kathah. Sonelek berarti langka. Tapi langkane sonelek regane ora mau murah, ora ana anggaran. Coba ngeten nggih. Wong-wong biyen iki cenampo, Pak. Wis ngomong sing umum mawon mang delok. Mbah-mbah biyen iku lak jenenge apik-apik, Pak. Kami luhur. Soalnya nyuwun sewu, nandur kayu jati, orang ngarep-ngarep ngetok kayu jati. Mila wong-wong sakniki nyuwun sewu, tinggalane jati mbah-mbah biyen tuwa-tuwa larang-larang. Kula niku mbiyen tau ngaji dikontrak kali perhutanan dibatalke, Pak. Gara-gara ana pesen ngaten iki, Gus, diimbau kepada masyarakat tolong jangan maling kayu jati. Terus tak jawab, pengaji kula dikontrak 10 lokasi nopo 15 lokasi zaman itu. Lah pas pengajian kula matur ngeten, saya dikasih pesan sama panitia dari kehutanan menghimbau warga masyarakat untuk tidak maling kayu jati. Lah kula matur, tapi sak janjane saya mau bertanya sama Bapak Ibu jamaah, sak janjane sing maling kayu jati, sing paling akeh maling kayu jati kuwi rakyat apa pejabat? Dijawab pejabat. Sesuke langsung kontrak kula diputus. Loh, zaman Orde Baru jenengan pirsani, Pak. Lah rakyat niku nyaleng kayu jati, mau nganggo kampak, Pak. Paling yo mulih nggawa 1, 2, nggih mboten. Tapi lah pejabat, Pak, alah ratusan hektar entek. Nggih napa mboten? Ada-ada saja. Mila ya pejabat iki kudune krungu ngoten niku rasa nesu. Lah pejabat nesu ya berarti padha-padha maling. Lah rumangsa ora nesu, lah ora rumangsa ora maling ya ora usah nesu. Kaya kula ngaji ning Kalimantan, dalan niku elek banget. Lah kula kandha, supir kula kandha ngaten iki sing jemput kula. Gus, niki dalan iki rusak. Niku sing salah niku mobil-mobil truk niku. Sing rusak dalan truk-truk niku. Lah tak jawab, kowe salah Kang sopir. Sing rusak dalan iki dudu truk, tapi mobil mewah. Lho kok ngoten Gus? Enggih. Soalnya dalane rusak itu ora mergo truk tapi mergo mobil mewah. Lah kok saged? Heeh. Soale duit sing kudune dienggo mbangun dalan dikorupsi nggih tuku mobil mewah. Lho lah pejabat ora korupsi ya ora usah nesu nggih napa mboten? Kudune jenengan seneng kali cangkem kula. Kok malah nesu karo aku? Kuwi padha karo anggota DPR teng Jakarta. Nesu kali kula gara-gara kula ngaji napa? Mbah Kiai Ma'ruf Amin, wakil presiden niku lak dawuh sadurunge 17-an, Pak. Kan kiai-kiai niku dikumpulke teng istana Istighosa.
Termasuk kula diundang, tapi kula ora tau teko. Soalnya jadwal kula luwih kathah. Oh Pak pejabat monggo kondur. Oh panas. Ana sok nggoyo. Oh pindah. Monggo Bu pejabat. Niki sing ngaji wajib rakyat tuh mboten wajib pejabat tok niki. Pak Kapolsek nderek monggo, Pak Daname sekalian minggat monggo. Monggo Bu ndereke Bu. Nggih. Pun nggih, kula nggih mantuk nggih. Jadi Kiai Ma'ruf niku apik. Saderenge istighosa niku ngendikan ngeten. Saya meyakini warga dunia itu yang masuk surga paling banyak itu negara Indonesia. Alasannya apa? Man qala akhiruhu la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang akhir hidupnya mengucapkan la ilaha illallah dia masuk surga. Lah kenapa Kiai Ma'ruf mengatakan orang Indonesia banyak yang masuk surga? Karena mayoritas orang Indonesia 85% beragama Islam. Dalilnya niku Pak. Lah kula ngaji. Saya mendengarkan pengajian Pak Wakil Presiden Abah Ma'ruf bahwa orang Indonesia besok dari negara semua di dunia yang paling banyak masuk surga adalah orang Indonesia, termasuk anggota DPR. Kanca kula takon, anggota DPR ya masuk surga Gus? Masuk surga. Termasuk DPR sing korupsi. Heeh. Begitu masuk surga, termasuk DPR sing korupsi niki wau, diprotes malaikate karo kiai bener. Malaikat aku protes. Lah napa Pak Kiai bener? Niku enten DPR korupsi kok mlebu surga niku pripun? Dijawab kalih malaikat, Pak Kiai bener, jenengan sing sabar. DPR korupsi itu masuk surga hanya kunjungan kerja. Pengajian niku videonya dipotong mlebu grup WA fraksi-fraksi DPR Jakarta. Niku ana sing ngamuk-ngamuk ajeng nglaporke kula teng kantor polisi. Ini penistaan. Ini menghina anggota DPR. Lho, mbok dirungokke sing tak aturke. DPR korupsi mlebu surga hanya kunjungan kerja. Lah kowe ora korupsi yo cangkemmu ora usah nesu, nggih napa mboten? Lah kowe nesu jangan-jangan kowe melu korupsi. Nggih mboten? Wong wis korupsi nesunan, yo maklum. Wong niku lak korupsi nesunan soalnya napa? Sing dipangan bondo haram. Sing diuntal rezekine rakyat. Mila gaweane emosinan. Nggih mboten? Mila kula senajan tosone elek, kula ora emosi. Wong amplope halal. Lho, ora bahaya ta? Iki pasir ini iki panas aku gara-gara ngomong DPR iki mau. Enten calon anggota DPR napa niki? Kathah. Yo pokoknya lak ngerti bapak-bapak sing arepe nyalon munggah panggung. Lah niku jelas tanda-tanda pemilu sudah dekat. Ora apa-apa. Muga-muga solak dadi DPR sing apik. Amin. Pundi calone iki? Halo calon. Penting kowe iso dadi anggota DPR, uripmu aja kaya batik, kakean polah. Pon. Nah, balik teng Al-Muhafadzah niku. Tradisi-tradisi lama ini harus kita pakai. Termasuk hari ini orang pejabat ngomong marhen. Marhen itu ajarannya Bung Karno. Marhen itu apa? Ngerti dengan penderitaan rakyat kecil. Tapi nyatane nyuwun sewu, ngomong marhen, rakyat kecil penderitaannya tidak untuk ditolong, malah dijadikan komoditas politik. Seolah-olah menjual kesengsaraan orang miskin, tapi nyuwun sewu nggak pernah memberikan solusi kepada orang miskin. Niku padha karo panti asuhan, pengasuhe numpuk bocah yatim sing akeh, dingge bahan gawe proposal. Begitu oleh duit,
bocah yatime tetep nelongso, duwite proposal nggih tuku mobil ditumpaki pengasuhe. Ditulisi panti asuhan Aldremisi. Lho, kula niku nggih seneng. Ana wong gawe panti asuhan kula nggih seneng. Tapi ternyata kebaikan panti asuhan dikotori oleh pengasuh-pengasuh yang memanfaatkan anak yatim. Kuwi padha karo pejabat sing manfaatke rakyat. Katanya nyuwun sewu, larepe nyalon ngemis-ngemis karo rakyat. Begitu dadi seolah-olah jadi orang ningrat. Nggih napa mboten? Larepe nyalon ora diundang teko. Begitu dadi diundang ora teko. Mikirnya calon DPR dancuk salah melu pengajian ya aku. Sing sabar, Bro. Salah ngundang kiai. Mboten, kula niku sampai seringe jamaah kula niku pejabat, artis. Dadi kula niku sampai jengkele ndelok kahanan. Menteri KI amanah, jarene ora korupsi. Malah nguntal dana BTS 8 triliun. Niku 8 triliun, Bu, lah ditumbaske dawet, wong sak bener iso renang kabeh niku. Jenengan pirsa, Pak, kula niku lah Pak Jaksa Agung niku kaya bapak kula. Tower BTS niku namung digawe ragangan ngoten iki. Urung dadi tinggal minggat dan itu ribuan tower. Sing dikorupsi 8 triliun. Jenengan paham, BTS niku kepanjangannya napa? Bancaan tower su. Mula cangkem kula niku jenenge pun watos kok. Kon kula sering matur. Kok ana kewan mangan tanduran ning sawah jenenge bajing, tapi kok nganti ana pejabat mangan duwite rakyat jenenge kudu ana sing wani, Pak. Tapi nggih salah, ana wong ngomong, tanda-tanda akhir zaman adalah ulama wirawiri dengan umarok dengan pejabat. Kuwi ya salah meneh. Kudune anane ulama ki jan ngancane umarok supaya umaroke ora salah dalan. Mila ya ana sing ndongake, ana sing nasihati, ana sing bajing-bajingke supaya pejabate bener. Dadilah ulama diminta jauh dari umarok ku ya salah. Contone Sultan Hadiwijaya yang nama aslinya Joko Tingkir kuwi iso jumeneng nata jumeneng rasa merga manut karo titahe Kanjeng Sunan Kalijaga. Ning bedane siji, lah ulama biyen niku diajeni, ulama saniki mung dimanfaatke. Larepe nyalon sowan kiai, begitu dadi lali karo kiai. Nggih napa mboten? Ya niku bedane pilek karo pilkab. Pilek lah wis dadi lali, pilkab lah lali dadi. Iki aja nesu Pak Calon. Pak Lurah, wingi melu demo ning Jakarta apa ora? Ngambil melu demo kekrek lurahe kene iki. Neko-neko Pak Lurah, Pak Lurah. Jenengan pirsa Bu, lurah-lurah wingi demo teng Jakarta niku isune napa to? Minta perpanjangan masa jabatan dari 6 tahun menjadi 9 tahun. Alasannya napa jenengan pirsa? Untuk mengurangi konflik horizontal sesama warga. Karena kalau pilihan lurah terlalu cepat, dikhawatirkan warga berselisih pendapat, tidak rukun, tidak akur. Tak kandhani Pak Lurah. Lak pengen wargamu akur, bukan dengan perpanjangan masa jabatan, tapi ngundang pengajian Gus Miftah. Betul? Lawang lurai pengajian mung numpang al-mushafiyah, ngundang dewe Pak Lurah.
Ora kuat bayar ya bayar nganggo BPJS Pak Lurah. Mila kula ora percaya niku. Ternyata minta perpanjangan masa jabatan itu kenapa Bu? Mergo modale durung balik tak kandhane. Nah, ngerti ketok. Lurah kan sanggon-gon kelasnya fitness, awake fit atine ngenes. Muhafadzah dijogo tenan iki, tinggalan mbah-mbah. Tahlilan, turutan, yasinan, sak piturute. Tapi mbah kita itu juga tidak otoriter. Dia memberikan opsi bagi kita untuk kreatif. Apa bentuk kreatifnya? Wal ahdu bil jadidil aslah. Kalau yang dilakukan sama Gus Miftah itu bukan lagi wal ahdu bil jadidil aslah, tapi wal ahdu bil ajdadil aslah. Lebih baru lagi, contoh soal metodologi dakwah. Orang NU sibuk ngaji di lingkungan NU, itu biasa Pak. Kalau saya nyuwun sewu, justru bagaimana kita masuk kepada orang di luar lingkungan NU. Salah satu kritikan tajam saya kepada kiai-kiai NU niku napa? Orang NU itu selalu saja rebutan ikan yang sama di kolam yang sama. Kadang-kadang ikannya tidak ketangkap tapi kolame butek. Soalnya apa? Kiai ini rebutan iwak dewe. Lah kula mboten. Kula mun matur. Umpama wong NU niku ikhlas, kula ora diundang wong NU blas ora apa-apa. Kula tak ngaji di luar lingkungan NU supaya orang banyak paham terhadap NU. Contoh, artis-artis binaan saya. Dulu mereka ngajinya sama Wahabi, Pak. Saniki melu kula. Mila jenengan rasa kaget kalau Raffi Ahmad, Nagita Slavina mangkat kaji kali kula. Kebetulan kula niku ditakdir kali Gusti Allah kon ngaji teng lingkungan artis dan selebritis. Di kalangan menengah, di kalangan pejabat. Mila dari lurah sampai presiden ngundang ngaji kula. Bahkan mungkin kader NU yang muda, kader muda NU yang paling sering diundang kali presiden niku Gus Miftah. Kula mbok pinten mboten paham kula. Terakhir wingi bulan Ramadan tanggal 3 April jam 12 siang di kantor PAN acara forum silaturahim ketua umum parpol. Ono Pak Prabowo, ono Cak Imin, ono Erlangga Hartarto, Zulkifli Hasan, Mardiono, Presiden Jokowi, menteri-menteri. Sing kon dadi imam salat sinten? Gus Miftah. Sing tausiah sinten? Gus Miftah. Maka pada hari itu Indonesia yang mimpin bukan Pak Jokowi tapi Gus Miftah. Oh iya, Pak Jokowi tak atur manut kok. Imam salatnya aku kok. Bebas. Aku maju, tengok ke belakang, tak delok barisane. Langsung saya bilang, sawu sufufakum fis shalah. Pak Presiden dan para pejabat, tolong luruskan dan rapatkan softnya di dalam sholat. Pak Jokowi jawab, nggih Gus. Lah manet karena itu. Ada. Manet. Aku takbir. Allahu Akbar. Pak Jokowi melu. Allahu Akbar. Melu undang-undangku. Aku ruko, melu meneh. Allahu Akbar. Imame aku sujud. Allahu Akbar. Mburi langsung ketebruk. Allah. Aku salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Presiden melu. Assalamualaikum. Salam. Rampung, dongo, aku nengok mburi. Cie, melu aku cie. Ya mosok karo presiden tarik sis. Kan ra lucu rampung sholat kok. Tarik sis, Pak Jokowi jawab semangko. Niki Pak. Piye carane NU itu tidak rebutan panggung, tidak rebutan ikan yang sama di kolam yang sama.
Yo lak iwake gedhe iki apik, kadang-kadang mung cetul, wader, teri, rebutan. Mila menawi bahasane Habib Lutfi mbiyen dawuh kalih kula napa? Aja kaget. Kowe bakal nemoni sawijine jaman hasute kiai luwih gedhe tinimbang hasute santri. Niku dingendikake tahun 2011, Pak. Akan ada hasut sesama kiai sesama Habib, dan ternyata jawabannya hari ini. Habib nyerang kiai, kiai nyerang Habib. Solusinya bagaimana, Gus? Wis, kalau solusinya ayo cooling down. Enggak usah saling menyerang. Wis, sama-sama sadar diri, introspeksi. Kalau anak-anak muda bener deras harus 3 sadar. Sadar diri, sadar posisi, sadar rai. Bu, wisin kula niku lak ndelok ribut hanya masalah nasab masing-masing. Mulyane menungso niku mboten mergo nasab. Mulyane menungso niku mergo ngaji. Mila ngaji ya men nasabmu mulya. Kowe duwe nasab dhuwur kaya ngapa ora gelem ngaji ya ora bakal mulya. Senajan to kowe wong cilik gelem ngaji insyaallah nasabmu mulya. Mila ibu-ibu panas-panas bertahan, tak dongake muga-muga anak-anakmu dadi wong gedhe kabeh. Senajan to karo ongap-ongop. Sing tengah kipas-kipas kalau jilbabe kuning wi lho. Panas wis ora apa-apa. Iya. Panas mboten napa-napa sakit kepanggih Gus Miftah. Wow, aku nafsu. Kamu jangan nafsu sama aku. Aku yang tidak mau. Kan kamu sudah tua. Gayane dada-dada tak pikir ngopo bono pamer cincin. Nah, aku juga punya. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, as-sarafu labin nasabi. As-sarafu bil adabi labin nasabi. Kemuliaan itu bukan karena nasab tapi dengan adab. Loh, kuwi kudune pihak-pihak yang saling menyerang hari ini, yuk coba mendahulukan adab. Cuman memang kan kula takoni, Gus, zuriyae Kanjeng Nabi niku tasik wonten apa mboten? Saya jawab masih. Pertanyaan berikutnya, Gus, Habib niku dzurriyae Kanjeng Nabi napa mboten? Kula jawab wallahu a'lam bissawab. Tapi kalau ditanya dzurriyahnya masih apa enggak? Ya tetap wonten toh, masih toh. Yang menjadi persoalan niku nyuwun sewu. Kenapa kok orang banyak meragukan Habib? Karena sekarang banyak kasus sebenarnya bukan dzurriyahnya Nabi, bukan Habib tapi ngaku-ngaku Habib. Contoh novel Bamukmin Jakarta. Biar ngerti ini Habib novel, Habib novel. Sejak kapan Bamukmin niku Habib? Akhirnya begitu konangan ngaku bukan Habib. Sehingga kemudian mewacanakan tes DNA. Kalau saya enggak usah diperpanjang lah. Terus introspeksi. Kowe ngaku Gus, kuwi ra dosa. Tapi lah ngaku Habib dzurriyae Kanjeng Nabi kuwi dosa. Kowe ra anake kiai ngaku Gus wis ora apa-apa, paling mudine nyak wong acang Gus kok cangkeme kaya ngono. Mula kula dhewe niku bola-bali matur kali panitia, Pak. Kowe iki lak pengajian, lak nyeluk aku ning panggung, ora usah terlalu heboh. Kadang-kadang kan MC-ne cangkeme heboh dhewe. Acara selanjutnya mau'idhah hasanah akan disampaikan oleh Ustadz viral yang sedang naik daun. Wih kayak ular keket malah itu. Wah kadang-kadang tambah sahibul fadilah wal karamah wal maksiyah. Tambahi wal maksiyah barang, Pak. Untung nak tambahi almarhum mana modar we. Kadang-kadang lak nyeluk ning panggung iki, Pak. Kaya nyuwun sewu MC tinju. Kita sambut Gus Miftah.
Akhirnya aku munggah panggung karo ketawil ini. Karepe tinju apa arepe ngaji. Wis ora usah dawa-dawa. Acara selajengipun pengajian inti. Dumateng Gus Miftah monggo. Ngono wis rampung kok. Nggih mboten? Sing penting ya kopine panas. Ngono wis seneng aku. Ora usah dawa-dawa. Acara selanjutnya pengajian inti. Kowe ora gelem nyuluk aku Gus ya ora apa-apa. Yang akan disampaikan oleh Dancuk Miftah monggo. Wis ora apa-apa. Wis ora beban kula malah. Kadang-kadang sahibul fadilah wal karamah wal ma'siyah walas. Mumet das krungu niku. Nggih mboten Bu? Saniki nyuwun sewu nggih, pengajian kula ampun kathah ra umum. Saran kula siji kali panitia niku. Lah gawe acara sing simpel-simpel mawon, ora usah kakean acara. Kadang-kadang lurah teko sambutan, camat teko sambutan, bupati teko sambutan, DPR teko sambutan. Wargamu iki krungu wong sambutan, kupinge males ngrungokke. Nggih napa mboten? Lurah sambutan ngomong pajak, walah wis. Camat himbauan nopo, bupati nopo, DPR sambutan kampanye. Rakyat niku yus. Kula niku pengajian teng pondok rutin malam minggu paing niku Pak. Niku pembawa acara mon mboten enten kok. Mau mengalir tok. Jamaah teko tit jam 8 kula mulai dzikrul ghafilin. Kiyaine munggah panggung. Kiyaine mudhun dzikrul ghafilin, anak-anak band hiburan hadroh nyanyi. Kula munggah panggung ngaji rampung. Pengajian gen kula tertib jam 8 tit mulai jam 11 tit bubar. Niku teko pejabat, artis, begenggek, londes kabeh teko niku. Ora usah kakean nyuwun tak takon sakniki. Hei Bapak Ibu, lah pengajian kata sambutan jenengan seneng napa mboten? Ngono kuwi ya panitiane pewede kok. Wah, lah sambutan suwe padahal dong ngene. Mikire ngrungokke kuwi micek kabeh cok tak kandhani. Emeng krungu omonganmu itu lho. Nah, bagaimana untuk mewujudkan nasab yang bagus ke depan? Ayo wis yo, ben ra panas selawatan dhisik. Tak entukan dhisik. Apa? Oh ya. Iki ya ngono degane sak sedotan pas lak ora ana angine sing mlebu metu lak ra iso diserot. Goblok tenan iki kok. Kere. Kan yo ora iso metu tak serot mani kempot yo ora metu kok. Lah wong pas sedotan lho. Mosok yo. Kayak bentuke iki ngene kan aku mikir sing ora-ora. Niki Bansri melu-melu gondrong ki yo ngopo? Kan darane kancaku. Mirip matamu mirip. Bapak NU Ibu Mus. Bengok sing banter. Ibu-ibu bangga mboten dados muslimat. Ah niku kaya mbae bajune muslimat. Niku ora kok cinta karo muslimat, duwene ya mung kuwi baju. Simbae sing nganggo baju muslimat ngisor gedang niku mriki tak kei dhuwit. Ah, mriki Mbah, mriki Mbah. Mbah mriki Mbah. Kula aturi sangu. Mbah. Ih, malah malu ih. Mriki Mbah, mriki. Mbah, ini malah jawab aku izin Gus wis ora duwe untu. Niki kula aturi dhuwit. Wes jan. Muslimat sejati. Mriki Mbah.
Nggih. Cek. Namine Mbah sinten? Oh ya sabar lu nggo nang maneh. Iki mriki. Ayune tangkin. Namine Mbah sinten? Ngagemik. Teng dalem tasih kagungan mik mboten? Mik. Mbah sinten namine? Rosmiati. Yuswane pinten? Pun swidak gangsal. Wis punjul 2 tahun lho yo. Tasih kagungan bojo mboten? Mboten. Rondo iki. Mbah Rosmiati pekerjaane napa? Dicedhakke miki nyuwun sewu. Damel besek. Damel besek. Nggih. Oh, damel besek. Putrane pinten? Gangsal. Gangsal. Kalau takoni iso jawab, tak kei duit 300.000. Nama Presiden Republik Indonesia. Nah. Jokowi. Nyuwun sewu. Ditambahi aja jangkar karo presiden jangkar ora pantes. Nggih. Sapa presiden Indonesia? Bapak Jokowi. Jokowi. Dibiasakan ngoten lho. Nggih mboten. Sapa wakil presiden? Ma'ruf Amin ora pantes kiai kok. Pak Kiai Ma'ruf Amin. Lah niki namine sinten? Ih, lali. Niki namine sinten? Pak Gus Miftah. Gus Miftah. Ngertos Gus Miftah saking pundi? Nggih nek YouTube, pengaos. nonton TV napa-napa? Nggih nek ngaos kali Pak Kiai. Lho ngaos teng pundi? Teng Banyuasin kula nggih ngaos. Oh. Gus Miftah kali Pak Lurah ganteng sinten? Sami. Ora aja tak kaya duit ora jujur kok. Lah ndemel pesek sedina angsal duit pinten? Nggih, 2.000. 10.000. Tumbas seragam muslimat pinten? Wetengmu gedene. Tumbas seragam muslimat pinten? Saiki to matamu kok langsung to. Larang men. Pinten? Gang 100. Gang 100. Nggih. Tenane. Nggih, Kalau Pak. teko yang ngene Kali jahitane. wis diwenehi mbati. Terus. Ya wis, nggih tuku seragam, tak kei 500. Cekon dhisik miki. Gus Miftah I love you ngono. 500 kok. Ayo I love you. Hai Gus Miftah I love you. Nggih isin no. Isin kok. Isin. Nggih. Ora ndek bojoe gaya isin. Pengen rabi meneh mboten? Mboten. Lah pengen rabi meneh. Asisten kula jomblo Duda niki. Mayan ganteng to. Ganteng pinten nika? Ganteng. Ganteng purun kali ini kok. Oh. Iye. Purun. Ya 500.000. Matur nuwun, Pak. Nuwun nggih. Lah nggih tuku seragam turah nggih tuku untu, Mbah. Nggih. Bapak eno Ibu Mus Kakang Ansor Adeva tayat tahlilane saben malam mulai tahlilan padha gawa rahmat gawa berkat tuku beseke ngene Rusmiati. Dirubung karo kancane foto-foto kae. Iya. Gawayane terus. Ngono kuwi bisik-bisik karo kanca-kancane, Gus Miftah jatuh cinta sama aku. Tahlilane saben malam mulai tahlilan padha gawa salatullah salamullah
ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, ada Aisyah. Semua akur jaga ukhuwah Indonesia makmur rakyatnya berkah. Amin. Aku nganggo melodine tok wae rasa nggo gudumreng-gudumrengin. Semua akur jaga ukhuwah Indonesia makmur rakyatnya berkah. Amin. Salatullah Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. niki enten Mbah Hamid. Mbah Hamid niku pesene bodho menungso niku disifati bodho asor apes ina. Wong urip ning alam donya iku ngono mung sadelo bodho asor apes ina awan bengi do sulaya. Bodho asor apes ina awan bengi do sulaya. Salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. yen wis mati bondo ra melu bojo ayu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane lara ana bojo ra tau ndonga sing ning kubur padha tangisan anak bojo rebutan warisan. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah Salamullah ala yasin habibillah. bocah cilik diulang ngaji sesuk yen gedhe dadi kiai urip pisan aja mung dolanan ayo sregep nderek pengajian urip pisan aja mung dolanan ayo sregep nderek sholawatan. Salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma Daripada saat ini ribut mawon soal nasab ngaji mawon. Soalnya napa? Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kullil mahamid. Mila endi ana panggonan diniyah, endi ana pondok pesantren, endi ana madrasah sing kula suwun siji,
Ayo disengkuyung bareng-bareng. Niki wingi ana pertanyaan menarik ngeten. Jawa Timur niku lak gudange santri. Coba jenengan pirsani, kaya Lirboyo niku santrine sakniki 40.000. Sidogiri niku 25.000. Ploso ngene Gus Kausar niku 12.000. Lah kula wingi pertanyaan menarik ngeten. Para kiai, para ustad nggih. Lah kula salah jenengan luruske. Jenengan kandhani. Napa kadang-kadang satu daerah yang banyak lembaga agamane kaya pondok pesantren kaya diniyah sak piturute niku kadang-kadang maksiate nggih kathah. Contoh, perdukunane Jawa Timur niku ya dhuwur ya gedhe. Jenengan pirsani Pak, sejak zaman biyen ning Jombang ana dukun cilik niku. Sinten niku jenenge? Ponari. Watu iso nggih nambani wong. Niku saking pundi Ponari niku? Jombang. Saniki Ponari tutup, malah banyune didol teng minimarket. Ponari Sweat. Kediri niku cedhak Blitar. Kediri pondok gedene kaya ngono. Blitar muncul dukun Samsudin. Tenan. Kaya Probolinggo niku nggon pondok temen niku ana Kiai Azaim. Riyen niku sinten Situ Bondo niku? Kiai lali kula, Kiai Gus Dur niku nyuwun sewu, ana muncul Kanjeng Dimas taat pribadi, penggandaan uang. Atau kemaksiatan yang lainnya, kaya Pasuruan. Niku pesantren kathah, mereka ana waliullah Mbah Hamid. Tapi nyuwun sewu lokalisasine nggih gedhe, Gangsono Tretes Pasuruan. Wah, apalah wingi bagi-bagi rukuh ning kono 680 rukuh, Pak. Sadurunge Ramadan. Mbak-mbake janji tak kasih rukuh salat, nggih. Tak kei rukuh. Sadurunge Ramadan kula bagi. Ramadan mereka enggak pulang. Mereka mau tetap bekerja. Kemudian dibuat syarat, boleh bekerja tapi syaratnya harus sholat taraweh terlebih dahulu. Akhirnya mereka sebelum kerja sebagai PSK, sholat taraweh berjamaah menggunakan rukuh dari Gus Miftah. Rampung taraweh kerja meneh. Oleh duit angsal. Tak takoni, payu nduk, nggih payu Bah. Kok iso nggih berkah rukuhe Abah matamu aku. Lah ana enggon pendidikan agama kaya pondok kok akeh tempat-tempat maksiat utawa sing ora apik, tetep ana sing ora seneng, ya ora usah kaget. Soale endi ana sumur mesti ana pecerene. Nggih mboten? Enten mboten sumur tanpa peceren? Ora ana, Pak. Mula nggih ora usah kaget. Iki kepiye to? Ana pondok kok tetep akeh wong nakal. Perimbangan mawon. Lah kiai niku ora digodha karo wong nakal, ora digodha karo wong maksiat. Umat kok wis apik kabeh. Nggih nyuwun sewu kiai ora payu. Ewadene kiai payu niku mergo tasik kathah tiyang maksiat. Mergo tasik kathah panggonan maksiat. Tasik kathah tiyang niku berbuat dosa, salah luput. Mila kok ana kiai ngomong ngeten, wah bulan ini aku sepi Gus ora ono sing ngundang. Lho. Kudune kowe matur nuwun syukur karo Gusti Allah. Ewadene kowe kira diundang ora kok mergo kowe ora payu, mergo umate wis apik. Nggih napa mboten? Kok ewadene Gus Miftah niku undangane kathah nganti nolak-nolak turah-turah. Soale Gus Miftah niku presiden para pendosa. Sing rumangsa dosa tasik kathah. Mila sing ngersakake Gus Miftah teko nggih kathah. Yang tidak ngersakake teko ya mung lurah. Rata ngundang kok. Dadi lurah niku ora ngundang kula dua kemungkinan, siji ra duwe anggaran utawa nomor loro rumangsane lurahe wis apik dadi ra perlu pengajian. Aku husnudon Pak Lurah. Alasane Gus itu jadwale padet. Padet to kaya ngopo lak niat ya tetep entuk. Ora entuk ya mergo ora niat. Wadene ra niat ki mergo ora duwe duit. Nah, teng mriki enten al-mushafiyah. Sing mau delok niku mboten namung prejengan
pangane tapi manfaate. Coba sing warga mriki kula tak takon. Al Muskafiyah teng desa Watu Belah. Niki kira-kira kata manfaate napa mboten? Kata napa mboten? Seneng napa mboten enten Al Muskafiyah? Seneng. Pertanyaannya adalah sumbangsihmu untuk pendidikan itu apa? Ayo. Saya kita jawaban. Ora usah nggo pendidikan wis. Al Muskafiyah nggawe pengajian, wali santri ditulisi. Akan diadakan akhirus sanah, mohon partisipasinya. Kuwi kadang-kadang wali santri niku lak jawab yo atos kae kiai ini moto duwiten. Padahal sanggon-gon diniah niku umpama membayar murah. Malah kata sing gratis. Kaya pondoke Gus Miftah niku gratis 100%. Makan minum teng pondok niku gratis, belajar teng pondok gratis. Tapi nggih nyuwun sewu, Al Muskafiyah aja mok padake karo pondoke Gus Miftah. Soale napa? Pengasuhe Al Muskafiyah ora kondang kaya Gus Miftah. Sapa pengasuhe iki? Halo, Bro. Tak ewangi, Bro. Dadi nggih nyuwun sewu. Lah jenengan niku seneng, kudune senengmu itu harus diwujudkan. Wujudnya apa? Ya beda-beda. Lah wujudnya kayak Rusmiati, waton gelem pengajian aku wis seneng. 500.000 jek. Ros, muah. Pek bojo mbahmu ngawur. Aku rabi karo Rusmiati ya aku mati dhisik kok. Kok susu kadaluarsa piye to? Itu bukan kadaluarsa. Susu fragmentasi. Lah kaya Yakul. Mila kudune napa konsepnya? Wa ta'awanu. Sing jenenge ta'awun itu saling. Nyuwun sewu Pak Pengasuh, Pak sinten namine? Pak Nur Nur Adim. Nur iki cahya, Adim iki gedhe. Ngeri to jenenge. Jenenge Nur. Tapi kok rupamu enggak glowing, Nur. Oh, sumu. Nur Adim. Cahaya, penerang bagi masyarakat. Amin. Adim, muga-muga alumni Al Muskafiyah dadi wong gedhe kabeh. Amin. Saniki ki nyuwun sewu sing jenenge ta'awun niku saling. Kelase Pak Nur. Napa bentuk ta'awune? Mangkana lahu ilmun, duwe ilmu, fal yatasodak bi ilmihi, dia ta'awun sedekah dengan ilmunya. Mila Pak Nur mulang, Bu, anakmu titip ke teng Al Muskafiyah sing mulang sinten? Pak Nur. Lan jenengan sebagai wali santri napa? Wa mangkana lahu malun, sing duwe bondo fal yatasodak bimalihi, ngewangi Pak Nur sedekah dengan harta bendanya, nyumbang. Ngerti Al Muskafiyah ana akhirus sanah, ora usah ngenteni proposal, berbondong-bondong mara teng pondok. Pak Nur, kula sagete ngewangi beras mboten kathah namung 1 ton, monggo Pak Nur. Jeleknya kita niku nyuwun sewu, lah ana kiai duwe hajat. Kiai itu jangan dikasih kesempatan untuk minta. Menjaga kehormatan kiai dari minta-minta. Carane pripun? Jamaahe pengerten. Ora usah dijaluki, langsung nyumbang. Niku jenenge peka. Lan jenengan kudu ngenteni dijaluki niku mboten peka tapi pekok. Lah sing ngomong ngoten Pak Nur ya ora pantes. Kula minangka talang ature Pak Nur. Lho, kudune jamaah kali santri niku njaga kehormatan kiai, Pak. Carane pripun? Aja memberi kesempatan kiai untuk membuat proposal. Jangan memberikan kesempatan kiai untuk jaluk-jaluk.
itu bagian dari menjaga marwahnya kiai. Ngerti ana pengajian Pak Nur, kula sing nyumbang tendone. Pak Nur, kula sing nyumbang konsumsine. Pak Nur, kula sing nyumbang sound sisteme. Lah ora mau, lah Pak Nur ki mau jarke dhewe, lama-lama ora jadi Pak Nur, Gus Nur. Pak Nure mulang awake dhewe nyumbang. Ngerti ana kotak infak? Iki peruntukannya jelas untuk pengembangan al-mushafiyah. Ya dicemplungi sing kathah, awakmu hitungan no. Ayo, lah dompetmu mau 100.000 karo 1.000. Sing mau cemplungi 100.000 napa 1.000? Aku nyumbang resmi ate 500. Padahal gawe besek sedina 10.000. Berarti 2 bulan ra megawe resmi ate. 2 sasi prei. Oke ditakoni Mbah ngopo ra megawe angsal BLT saking Gus Miftah. Bantuan langsung tewas. Bu, pengajian delok kiai infake 1.000. Delok munyuk ning Gembira Luka sangune 100.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan kowe ngajeni kiai napa munyuk? Aku lah emosi mateni wong lho aku. Lah ini enggak ada ta'awun ini. Lah kula niku mulang nggih mboten saged lho Gus. Kula nyumbang yo ora gablek. Duwemu apa? Tenaga. Diwene solusi karo Kanjeng Nabi. Wa mangkana lau kuwatun lan sing sapa wonge duwe tenaga falyatasaddaq bi kuwatihi, sebaiknya baginya untuk bersedekah nyumbang dengan tenaganya. Yo melu-melu nyapu, melu-melu isah-isah. Engko Pak Nur kesel yo melu-melu dipijeti. Lho, Pak Nur kesel nggih, sing kesel napa? Cangkeme. Engko Pak Nur mriki cangkeme kula pijeti umpamane. Yo nyala, ana duwe tenaga yo melu nata kursi, engko kotor yo melu nyapu, melu ngelapi. Ora nyala, suguhane nganggo pincuk pisang. Kowe apa isomu isah-isah? Isah-isah matamu pincuk pisang diisahi ngono. Sing duwe ilmu mulang, sing duwe bondo nyumbang, sing duwe tenaga rewang. Aja dadi sing nomor 4. Sinten niku? Wis ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, cangkeme cerewet. Enten mboten sing ngoten niku? Biasane jilbabe ijo, biasane. Sing jilbabe coklat insyaallah luwih parah. Jazal al-mushafiyah ini menjadi perhatian kita bersama. Soalnya apa Bapak Ibu? Fitnah akhir zaman itu adalah orang sudah tidak lagi ngeh dengan pendidikan agama. Padahal mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Kok jenengan dikersake karo Gusti Allah niku apik. Senajan to jenengan mboten ngalim, minimal seneng karo wong alim. Niku berarti tondo-tondo jenengan dikersake apik karo Gusti Allah. Amin. Kon jenengan kersa tindak mriki pengajian, niate bener-bener pengen ngaji. Orang mergo pengen ketemu kiai viral. Olah ning nyatane awakmu ora kok. Lah ana tanggane pengajian diundang, ora mangkat kakean sambat, dadak takon kiyaine sapa? Ganteng apa ora? Blangkonan apa ora? Tapi lah tonggone nanggap kuda lumping. Ning kene jenenge apa? Jaran kepang. Ora diundang mangkat.
Kamangka jaran Kepang niku ngundang demit. Kok sing teko wong watu belah. Berarti wong watu belah kaya demit. Berarti lurahe lurah. Camate camat. Endi camate? Mila Bapak Ibu para demit rahimakumullah. Perlune niku wau. Man aslaha akhiratahu fa aslahallahu dunyahu. Kula niku mbiyen gelem ngaji mung mergo niki jare. Asline mung niki, bapak kula kandha wonten niku. Le tak kandhani. Jaman mbiyen nak kula diajak ngunjungi pengajiane Pak Zainuddin MZ, Pak. Nang lapangan gede. Wah, keren. Bapak kula niku pinter, mbenono pengajian kula diajak. Wone kula nggih mboten seneng. Tapi nasihat yang paling utama orang tua kepada anak itu bukan perkataan, tapi contoh dan perilaku. Bocah niku luwih gampang niteni daripada dikongkon. Ben pengajian bapak niku mangkat. Le, ayo melu ngaji, numpak sepeda ontel. Pas pengajian Pak Zainuddin wadoh beda kabupaten numpak truk. Mangkat. Numpak truk. Jam 12 bengi Pak Zainuddin nembe dugi. Bapak kula iki pinter. Ngenteni Pak Zainuddin teko tukoke es lilin niku. Dadi sepanjang ngenteni pengajian cangkeme kon ngemot es. Mulih ngaji niku bapak kula ning dalan numpak truk niku kandha ngeten. Deloken lele mulyane wong duwe ilmu. Jam 12 bengi dinteni. Mangkat lokasi pengajian saka Jakarta dikawal polisi mobile apik lho. Deloken lho. Kuwi mulya le seumur hidup bandingno karo Pak Bupati sing sambutan sadurunge mau. Kuwi entek jabatane ora ana sing ngajeni le. Apa meneh mung camat lele. Bapak kula iki ngandani ngoten niku Pak Camat. Tak pikir mulih. Lah kuwi intine mung siji le. Napa Pak? Ngaji yo saiso-isomu. Abah ki ra butuh kowe ngalim, sing penting kowe manfaat. Ngalim orang alim sing penting kowe usaha. Belajar mondok. Mila kula wae aja makan niki ndelok TikTok. Kula iki dadi pengen nesu-nesu gemes. Ana bocah gelem ning pondok, bocah Kendal, Sukorejo Kendal. Mondok teng Jawa Timur ngerokok sedina 3 bungkus. Lah, sing kok ngerokok sapa le? Nggih Pak kula. Lah kok tukoke? Sing penting gelem ngaji jajal. Bapake niku sing penting anake gelem ngaji dijatah seminggu 3 slop. Sedina 3 bungkus. Takoni, dipur matamu kok dipur iki lho. Takoni, sangumu piro? Nggih sak njaluk kula. Lah kok ngono bapakmu? Nggih, sing penting bapak kula undang-undange siji kula gelem ngaji. Mila lak jenengan niku duwe anak tanpa disogok sangu gelem ngaji. Niku pun kanugrahan. Nggih napa mboten? Mila mang mulyake tenan. Mang mulyake tenan. Mila bapak kula mbiyen ngeten, lak kula maca buku, maca Quran, maca kitab. Niku ora dikongkon nyambut gawe, tapi lak nganggur kon nyambut gawe. Aja kok anakmu nembe mondok malah kon mulih kon ngaritke sapi. Kadang-kadang kan ngeten, Pak. Anak niku ajeng mangkat ning pondok, biasanya sing ngangel anake. Tapi begitu anake wis betah, sing gateli mbokne. Kok anakku ora gelem mulih ya? Anak niku digawe betah ning pondok, ora kok anak kok pomat pamit. Mbokne lara pamit. Mbake rabi pamit. Kucinge meteng pamit. Wedhuse mana pamit. Nah, mila niki dongake bareng-bareng. Muga-muga al-mushafiyah semakin besar dan semakin banyak memberikan manfaat. Atas dukungan kula panjenengan sami. Amin Allahumma amin. Sampun jam 1:30 gangsal. Jam rusak matamu. Yes. Semoga-moga Pak Nur dan Al-Muhtafiyah dipun paringi istiqomah. Istiqomah itu berat Pak Nur, karena kalau ringan namanya istirahat.
dan harus ikhlas Pak Nur. Ikhlas itu seperti keset, diinjak-injak tetap welcome. Mila tangga teparomu sing cerewet mesti oke. Wis ora apa-apa Pak Nur. Kalau hidupmu diselimuti masalah, bersyukurlah. Berarti kamu masih manusia. Karena kalau diselimuti wijen namanya onde-onde. Kalau Pak Camat pengen makan onde-onde yang paling enak, carilah onde-onde yang wijennya ganjil. Ini paling enak. Dihitung Pak Camat. Pengen tahu berapa jumlah wijen satu onde-onde? Jumlahnya sama dengan jenggotnya Pak Surya Paloh. Orang percaya aku tak ngitung wijene, awakmu ngitung jenggotnya Pak Surya Paloh. Jenggotmu dewe Pak Camat. Camatnya sudah mulai meninggalkan dunia hitam. Buktinya rambutnya putih kabeh. Tapi saya yakin Pak Camat ini orang baik. Maka saya berwasiat, tolong Pak Camat jangan dikubur sebelum mati. Kita doakan Pak Camat panjang umur. Jadi wong sak donya mati Pak Camat urip dhewe. Amin. Oh, dari Camat beneran. Oh, belum beneran ini. Masih PJ. Masih PLT. Yo, dongane Camat. Yo nyumbang Al Mushafiyah. Tak goleke Nur, tak goleke. Apa kowe nganti mulai orang nyumbang Al Mushafiyah delok wae. Udunen ngono wae. Wis udunen. Kagem sadaya santri, pengasuh dan seluruh stakeholder Al Mushafiyah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'alna waladana wa talamidana ya Allah min ahli ilmi wa ahli al-Qur'an, min ahli dzikri wa riyadhah, min ahli ibadati wa ahli khair, wa la taj'alna wa iyyahu min ahli syarri wa dhari innaka ala kulli syai'in qadir walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya panitia matur nuwun wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.